mono janji prasetya ning ati karo sora sating griya Satria Muda. Lo.
Satria Muda. Yo yo. Ayo. Ae. Ya. Ae. Satria Muda, Satria Muda.
Yo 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 yo. Ya. Oh. Sweet. Yeah. Good. Oh. Ayo, oh. Oh. Oh oh
Dạ.
Kok hilang? Kok hilang? Kok ramai lu kono kuwi sisan? Sisan. Jenengan. Waduh. Prerian Mas nembe puyang. Niki dereng enten calengi. Nggih. Saderengipun ngaturaken sugeng siang, Mas. Nggih, ngaturaken sugeng siang dhateng Pandemen Sutrisno Budaya menika Walajan. Iki tribune VIP kabeh kok ya, Mbak. Nggih. Ora ana sing nangis. Buatan enten. Heeh, tukune tiketnya sing larang-larang kabeh. Nggih. Jeneng VIP kabeh iki, wis. Pengen delok Mbak Heni. Wah, nggih mboten ajeng ningali Satrio Muda.
Janji setia sampun Mbak Ben. Sampun Mas. Janji karo sapa to? Aku janji karo sapa wae sing kena dijanjeni. Oh, lak. Aku wong gampang kok. Janjimu setia tenan iki? Tenan Mas. Iya. Apa? Apa iki? Apa mau? Alah sak lagu kok njak atur. Panjuk arep turu. Di bengkel ki Mas. Nah, ada disorokke wae. Pokoknya sing tresno-tresno kok iki lagune. Oh, iki kayak bahagia-bahagia Mas. Oh, bar janji setia ya kados nan sejati. Tenang yo. Kowe dipaido karo sing ngedram. Ora yo jare. Ora yo piye, wanita tidak bercerita yo. Ngerti-ngerti? Ngerti-ngerti potongan. Ih. Apa kuwi? Apa iki Kang? Ya ampun. Ya ampun, sapa kuwi? Kayak. Monggo Mas. Ayo yo. Ada kata tersatu jati.
Amita? Ada di Mas Ika. Kok enak tadi? Woi Mas. Janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengah bengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ning wayah bengi ngendika kasing ati aku jan ati neng endi gemok manis kang tak ati-ati ayo yo, say yo, ayo Mbak Heni, Sika. Terus ojo siro Asik, tresnan sejati lho iki. Bareng Satrio Muda.
suci manggih rayu. Ya. 3, 2, 1. Satrio Muda. Kelasane. Pororo. Yuk. Masukkan tangsang nijadilan Purwomadya lan Posono Ugi Madya Basuki Wes kumadang ning ngakoso kalau mukul suwarane kendare ketipu kibat botak gede peminalan ayo yang mana yuk Yuk. Konten.
Satria Muda. Kasih. Ayo yuk. Ganteng. Kamu
kang jumeneng ing kraton segara kidul. Yo yuk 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 sing yang mana yang mana yang mana yuk oh ya yuk aduh sing oh iya oke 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 yeah pokoknya bapak iki sing tresna Mbak Heni Bener. lelakon tresna lelakone sapa Lakonnya Dewi. adewe separo atimu lunggake aku seprene ana ngendi paranu lunga tanpa pamit tinggal cerita sing pahit keracun batinku kepengin jerit syukur dikasih yotal kaya sumendaling nyawa kan sinabut saka raga kowe pamit lunga megah dalem tresno aku sakali adono kowe lali kowe citro kowe kepengin malah nafsune tulono
hapusi. Aku tak hapusi malah wingi bar. Bisa nyate ake
kondur, kondur. Yo, lelet, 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 sambung. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Raon sumundang muga nafsu semakin ra angger dewa iso nyaksekake Roro kidul Kanjeng Ratu ing Kraton Segara Kidul Roro kidul ayo yo Yo! Say! Yo! Ayo pulang. Iya. Yo. Ya. Tasis tunggal Bapak Malik. Gendong Mbak Heti. Gendong aku. Alon Bu, alon Bu. Iya, iya, iya. Kalau yang wangi kali itu ngomong lagi. Oke. Tinggi pengatan Bapak ingkang angka sepisan. Salah sing pun Bapak. Jadilan tasis tunggal Bapak Malik.